Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Klitik. Cih, wilujeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Nggih. Nadyanto wis rada kliwat sawetara ning ora ana alane yen kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin wilujeng riyadin. Dawah kula sami-sami Den. Ing samangke wulanipun tasih wulan Syawal ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk kagem panjenengan, ngaturaken kalepatan mbok bilih wonten kladuk ngatur nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Dawah sami-sami Mas Klitik. Momentum setahun sekali aja mung dadi seremonial. Amin amin. Namung tetep iso dadi cara tolok ukur utawa introspeksi mawas diri kula kalian panjenengan nggih Mas Klitik. Leresipun mekaten Mak Cangik. Nggih. Kula panjenengan menika mboten nuwal kesalahan kekilapan ingkang cumondhok wonten ing sisih pundak kiwa lan tengen kula panjenengan. Nggih, nggih. Alhamdulillah suwe ora jamu kula nyatane kalih panjenengan iki wis sawetara rada kangen. Amin. Iki ana jalaran panjenenganing Bapak Gunawan nimbali kula sak kanca kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah isih ketemu sehat, isih ketemu awet, Amin. isih ketemu bahagia, tur isih ketemu awet. Nggih. Sing omah-omah alhamdulillah. Mula dalu menika insyaallah Pak Gunawan ngentekke ragat golek nikmat. Nggih, Kersanipun slamet donya akhirat. amin. Hidup yang bermanfaat Amin. insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Wah, Niki jan. Mas, Pripun? kula nderek bombong udah kawis wonten kawan tahun kula nggih suwan mriki. Oh, nggih ta. Nggih, ning bedanipun sampun maju pesat. Kok maju pesat bab nggih napa? Masyarakatipun Nggih. sedaya gumolong nyawiji, guyub rukun, anggenipun nandur silaturahmi. Nggih. Wondene ragi mlebet pun benten kalih ingkang tahun-tahun Petang-tahun kepungkur. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Kula mlebet mriki nggih kaya priye nika nggih mboten beda. Napa-napa nggih sampun didahke masyaallah nggih. Nggih. Sah, Niku tegese masyarakat niku ayem tentrem Mas Alah Lidik. diaturi sedaya cemawis, Mas. Nggih. Sedaya cemawis. Heeh. Kula lagi ndugi nggih teh panas pun metu. Leres. Rokok disuguhke. Nggih. Soto ditokke. Heeh. Keluarga besar saking Pak Gunawan leh ngaturi dahar. Monggo dahar Mas Litik nggih aku ngono. Sami kalih kula, nggih to. Wis dadi unen-unen. Nggih. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Lah Wis niku. tenan. Ning nggih sayange siji kok, Mas. Apa? Kula ken dahar niku suguhane soto ning ora enek sendoke. Ha terus kon nyosor napa? Oh, sampean iki ya kurang ah. Boten, maksudipun tasih dipun pendhetaken. Oh, nggih. Nggih alhamdulillah keluarga Pak Gunawan menika grapyak semanak, Mas. Nggih. Nyatanipun terbukti saking katahe keluarga besar ngomah ora cukup ngemper kebak Nggih. nganti dhuwur wuwung barang dibeki ngono kae. Nek ra keluarga besar enek kae. Mang delok sing mirsani ning dhuwur Wah. naungan kae lho, Mas. Diaturi kaya wong arepe budal ning Malaysia kae. Delok awake dhewe kaya delok boyo. Diaturi kok. Mula niki dalu sowan piyayi wonten ing tlatah Ngaringan Gandusari. Gandusari. Insyaallah sedaya cinantet ngamal jariyahipun, Mas. Amin. Mboten namung rawuh, namung mirsani ringgit mboten nanging Nggih. derek-derek dono driyah donga Nggih. dipun tujuaken dening keluarga ageng Bapak Gunawan. Leres. Insyaallah ridho lan hidayahipun sedaya masyarakat sedaya nampi kabarokahan. Amin. Anu ngeten Mas Klidik. Nggih. Pak Gunawan pinanggih kalih kula Mbak Cangik. Kula rumaos bombong kepanggih kalih panjenengan. Gandeng gadah kula niku ayam nggih to. Nggih, nggih. Panjenengan benjing kundur ajeng beto ayam urip napa telur lha muni ngendikan ngono kuwi. Alhamdulillah. Iya ta? Lah Nggih, akhirku nggih, tak gawa pitik urip tak keke bis ya ta. Nah, terus Ya gone tak tinggal. Aku wis pilih ngeboti pitike wae. Iki panjake iki tak keke kene ya ta. jenengan ngoten niku ya ora. Ah iya ngopeni pitik iso bati. Nek ngopeni kancake mburi kuwi wah wis apane Alfian ki Ah wong saking pintere Pak Gunawan ngingu pitik iki lho. pripun? Endoke nganti separo oleh nyuguhi iki mau. Lah pripun ta kaya Endoke ora utuh mek separo tok iki. ya niku wutuh kaya. Nggih niku. Amane dipoto kok Mula ngiringan. alhamdulillah niki percontohan pitik horen gitu.
Ya Allah, ya Lah Allah. wong jenenge kula kalih panjenengan iki ya iso jagongan kepenak lho. Heeh. Mbok ya paling ora ki njawil pundake adine ndur. Aku tak kepengin jagongan ngono lak kepenak to. Nggih. Ora kok terus meneng ngeten iki. Ya aja meneng to, Mas. Nah, Jenenge. wong ya nyambut gawe padha ning dhuwure kok ya ming krana tentenan ki ya nggih ngopo ngono lho. Nggih, kudune iki ya saling mengisi, ngono. Ora ngomong Selamat kancane. malam, Mas Kluthuk. Maju rono. Wis kowe iki raimu ireng wedake ora kandel. Dadak nyisih rene ya ngopo ora. Jane iki penak omongan terus no. Aku iki meneng iki bayaranku ya padha lah sini. Ora kok tegese perkara bayaran ning tanggung jawab kuwi sing penting. Ngono lho. Dandani apa-apa ora pantes blas. Aku gumun Mas Bayu. Piye? Ager dagelan iki nun sewu Wira Pradangga panjenengan ngagem beskap ya wasis kabeh. Nggih. Njur kula nikah rikala semanten. Niku lak dipun dawuhi pengrama panjenengan. Nggih. Letik dandan sing mriyayi nggih mo kula ngoten. Nggih. Niki kula dandani kok ya ora mriyayi blas iki. Piye jajal? Malah kaya takir klontang niki. Ora apik blas iki. Oh no. Alah mesem. Apa? Mesem iki lho. Apa urung apa-apa wis mesem ya gembagus kowe. Sing mesem sapa? Lah Seliten capar kok mesem. ayo kono ndang. Mas Kluthuk. Dalam Mas Bayu. Seneng ora. Aku ya seneng ora kira-kira kalih jenengan iki ya. Masyaallah. Pripun, Lah Mas? piye? Kula ki wis pirang taun ora ketemu karo panjenengan. Lah. Alhamdulillah, aku ki kok kangen lho karo Mas Klitik. Loh. Wah, matur nuwun Den. Pancenipun kula sampun mawantu-wantu kalian kanca-kanca. Binjang menapa saged sapet jagong sak kelir kalih panjenengan. Diaturi. Saya to, Mas. Oh, jan dawuh pripun? Kula ki wis pirang-pirang taun ora ketemu karo jenengan. Kalih kula ora nggih, nggih. Kula niku kangen tenan karo Mas Klitik. Lah niki sing dadi catetan niki. Kula kangen kula kalih panjenengan terobati wonten dalipun Pak Gunawan. Saestu. Niki Gus. Kudune iki kangane kalih kula. Kok kangen karo Klitik iki piye to sampean jane? Loh, mergo nek kula ketemu Mas Klitik mesti ketemu karo jenengan. Dadi yen iki katut. Wah. ngoten lho. Ngono. Aku seneng. Panjenengan berdua ini tidak bisa dipisahkan Ora iso. kecuali maut. Bener, Pak. Nah. Ngono lho, padha karo dalu menika. Apa? Ayo apa? Lah ya padha karo dalu kuwi Mas. piye? Bengi Sing apa? mirsani kathah. Dalu menika Nah. muga-muga ora bakal ana sing misahne dalam rangka maut sing misahne dalam rangka meresmikan musala menika muga. Kosong respeke musala. Oh gitu. Lenggahe keng putra lan putrinipun Pak Gunawan dipun catet wonten masyarakat disahke wana negara yen bengi iki dilenggahke ana ing damparing keprabon. Dilenggahne apa ora iso linggo dhewe piye, Mas? Dilenggahke iki dadi pinanganten sakarone kuwi lho. Rumangsamu ki ora ngerti kok. Mugi-mugi Pak Gunawan kalih garwane dados teman contonge. Nyapa Pak Gunawan ki lho? Putrane ki lho. sing didongane iki sing sepuh. Lho. Kok ngono? Lho nggih no. Manten anyar klek paribasane seneng-senenge diomongi kaya ngapa sok kala direbokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh. Sing sepuh ki didongakne muga-muga awet ben bisa dadi contoh dadi patuladan anak lan mantune. Weh, Anak mantune didongakne apik, lek wong tuane iki nun sewu bubrah, Apa ya ora iso nggih? Apa ya lho ya lho. Sing didongakne iki bapake lan ibuke, muga-muga anak bisa nyontoh bapak lan ibuke. Amin. Bayangane anak kuwi gumantung saka wong tuwa. Nah, Heeh. ngoten lho. Iya ya, kok lek muring-muring iki lho. Dadi sing didongakne menika Pak Gunawan kalih Bu Gunawan. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati kali Pak Gunawan. Nyapa Pak Gunawan karo Bu Gunawan? Lho, Kowe lek- nek diundangi salah lho kowe. Lha nyapa? Pak Gunawan karo Bu Gunawan sik indah. Lha ya. Pak Bayu kali Bu Bayu sik indah. Pak Klitik kali Bu Klitik sik indah. Lah saiki nek Pak Kluthuk Terus gandengane Blu Kutuk ngono ki. Apa ya penak? menika Pak Gunawan anu tindak jagong kalian Bu Gunawan lho ngono. Menika Mas Klitik tindak jagong kalian Bu Klitik lho. Menika Pak Kluthuk jagong kalian Blu Kutuk. Alah. Wis kowe ora usah dadak gawe ukara Pak barang. Ngono lho, wis santai ngono. Wis ta. Mbok lokle Blu Kutuk ya ora apa-apa. Jeneng elek ya ora apa-apa. Iya. Tapi kan sampean karo bojoku asline. Oh, piye to? Sampean lokle bojoku elek jenenge ora apa-apa, Pak.
Nah, terus Tapi profesi. asline lho, iya lho, Bos. Piye asline piye? Loh. Piye? Nek Ngomongke apa? garwane Mas Bayu mboten sombong, Den. Napa? Lenggah nderekke keng garwa, memberi doa dan support. Sing ngomong sapa? Loh. Lah lenggah niki ngapa nek ra nderekke keng garwa? Sing ngomong sapa? Kowe iki ora paham kok. Itu karena dilema ketakutan dalam rumah tangga. Kowe contongmu ra geran jebles lho. Ora anger gableh kowe. Neng Maksudmu dindikan arep kaya ngapa wong ki nek wis ditembungke sakinah mawaddah warahmah sing wis disampaikan karo Mas Bayu kuwi dilakoni bengi iki. Lek dilakoni kanthi ikhlas, kanthi tulus, kanthi percaya. Mbak Yu utawa garwane Mas Bayu ki ning omah denguk-denguk tok turu wis penak. Ayem. Ayem. Lah nyapa ndak ngetutne Mas Bayu? Ini berarti ada gejolak-gejolak. Gejolak-gejolak. Genahno. Pangapunten Mas, pangapunten. Contongi klune. Ora apa Mas Ben. Ora ngawur. Wis aja ngawur. Ayo. Neng dindinggon. Kesetiaan seorang istri itu akan mutlak di bawah suami yang setia. Di mana ada suami yang setia, istrinya akan juga ikut setia. Di situ ada suami yang sukses. Pasti di sebelahnya ada istri yang setia. Kata-katamu ki tolong aku gaekno kata-kataku temokno sing kata-kataku tak tapukane lambene. Ya kok iso lho. Yen nanggerono sing lanang sukses, garwane mesti setia. Udah mesti. Loh, Berarti lek kata-katamu kaya ngono kuwi di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Iya. Kowe roh pelajaran bahasa Indonesia apa ora? ngertos. Enek antonim, enek sinonim, enek lawan kata, enek persamaan kata. Nggih. Lek goleki lawan katane, di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Lawan katane, sok belek sing lanang ora sukses, sing wedok minggat. Kuwi gek sing diomongke sapa? Lho iya apa ora? Aku kok sosial ketar. Sosial ketar-ketir aku. Ya ora. Lho, Wes iya apa ora? terus piye? Iki pelajaran lho. Iya ya. Dadi kata-kata kuwi perbahasa kuwi salah. Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Jadi ora mergo suamine sukses. Ngono lho. Iki delok. Tapi Tanggapan rame kancani. terus Ngopo? piye? Hangangi ngopo? Nek kekrek lambemu muni aja. Ayo. Ini karena dampak dari pendidikan yang tunggul. Ngono lho. Nek Aku didik keluargane apik, mesti tundane ya apik. Apik kaya aku gitu. Nah, Halah. ah, rupamu ya genset ngono kok. Piye? Aku tak nyonton nek apik kok sampean piye coba? Mas Ngambut. Bayu teruji lho. Terus ya apa? Loh, Iki diantara dua. kepiye? Kose kok di antara dua. Siji ngatur manajemen, Heeh. Terus sing keloro dalang iki mesti jajarane wong ayu-ayu ngene iki. Nggih. Ini ada dilema ketakutan. Mas, Loh, gunane mata nggih apa? nyawang, Gunane irung nggo, ngambu, gunane kuping nggo, rungokne, gunane lambe dinggo, ngomong, gunane tangan dinggo, nyandak, gunane sikil dinggo, Mlaku. gunane ati dinggo. ngrasakne. Lah nyapa nek roh sinden ayu? Sik, kabeh ki mbok omongne. Gunane iki nggo apa? Lah iki apa? Kok iso tekan kono iki lho. Sing bahaya ya kuwi. Oh, ngono ya. Loh iya, Oh, nggih. nyawa. Iya ya. Aku iki lho. Ngono. Aku ngene lho. Loh, iki mergo ngetut iki mergo kuwi. Malah klitik gawe luwengan dhewe iku lho, Manas. Ora kok perkara ngeten niku, Gus. Ora, mripat nyawang tok. Iki ngambu tok. Esuk-esuk nek mu nyekel rada suwe wae. Lah kok sik to? Arang dina wingi nyekel mek lit ngono tok. Ah, Lah kok iso nyekel pripat karo nyekel nutuk gula iki piye karepmu? cempolo. Kena mboten? Piye, Mas? Lho ngono lho, Bos. Lah iya. Mulane sing damel ngene. Dalam rangka nikahipun Mbak sinten, Bu? Mbak Dila kalih Mas Galih. Ngene, tak omongi. Kowe rasa ngomongi. Loh, saya itu juga wajib Aja. Loh, ngewene. Lah ya wis ben melu ndongake kok. Aja tukane. Kowe yo kaya ngono. Sik. Kok kaya ngono? Genah dongane apik. Ora usah ngomongi. Aku ki Ora usah ngomongi. Sing ngomongi iki sing kaya aku ngene. Dongane iki apik klitik kuwi. Alah, ndongakne apik tapi nuwun sewu. Apa? Aja kowe, aja ngomongi. awake dhewe mung lelak. Aja nganti nek Lek perkara keluarga sing ngomongi aku. Iya. Aja ngomongi kowe. saestu kok, Gus.
Nek panjenengan Oh bener ta, Pak? Saestu. Oh alah, berarti kabare bener. Jangan ngomong iki. Apa terus kabar? Ora, kabare wis saiki usaha, ya ta duwe. Iki bener. Nggih. Ya. Ro ngono ra budal aku. Ayo ngomong. Lagi nih. Eleh. Abang rampung. Wong kaya aku ngene iki lho. Iya. Luluh lilih. Lemah. Ayu-ayu ngene iki aku keguh ya ora. Masyaallah. Waduh. Hebat tenan. Kolbiahmu kuat, jasadiahmu rosa. Loh, Atimu kuat. kuat Mas. Tapi sing iki ya padha Lah ki yo Piye ta, padha iki ae, dirungokke Mas. tenan wis Iki dilem. piye kok, sing ngempet ati penting. Oh Mas. nggih. Kita harus mempunyai prinsip Mas Galih karo Mbak Dila. Bahwasanya kalau kita hidup berumah tangga, sing penting itu mempunyai moto yaitu happy wife, happy life. Wah, duh. Ora enek kok moto kok mereke kuwi moto iki anake Ajinomoto. Cap mangkok merah. Ketok lek jenengan iki nunjuk. Iki lho. Blakonmu kecipian lho. Kok setok kok tembungmu. Kok setok? Happy chef, baby life. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, insya Allah hidupmu akan juga bahagia. Masyaallah. Mas Galih itu harus membahagiakan istrinya. Wong lek bojone wong wedok kuwi bahagia, wong lanang itu hidupnya akan bahagia. Lah wong wedok ki bahagiane apa? Sepisan dikaya akeh, sing keloro aja lali skincare, sing ketelu perhiasan aja telat. Duh. Wong wedok. Wong wedok kaya ngono kuwi. Wah. Lho ku nyatane kok wong wedok-wedok berarti mulya ngono kuwi. Mulya. Eh. Tapi aja salah, lek Mas Galih ki sok ben paribasane saking ganteng, sok ben rada elek aja masalah. Lah sebabnya Mas. Pengorbanan seorang lelaki itu demi mempercantik seorang istri. Hmm. Iki wis menjadi riset penelitian 5 tahun kula, Bos. Lho. Ngantek 5 tahun. 5 tahun ya, riset. ya. Loh, nggih no. Ini sudah mengatakan bahwasanya wong ki aja keguh karo wong wedok, aja keguh karo wong lanang, paribasane lanang wong ganteng ning jaba, wedok ayu ning jaba. Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya beautiful because of love. Loh. Yang artinya Beautiful because of love. Cantik itu karena cinta. Kowe nyawang wong wedok ayu, yen kowe ora tresno, kuwi ora bakal dadi wong ayu. Ayu-ayune bojomu sing nang omah, ayu-ayune bojomu sing ganteng ning omah, mergo kuwi wong sing mbok tresnani. Lanang wedok aja nganti pet mbok deplon. Pet mbok jebol ki mepet tembok madhep ngulon. Cakemmu ya apa neh bos iki. Lah aku yo melu-melu sampe. Tenanan iki kuwi sing mlengo ae sik, mlengo sik. Iya. Salah to tahun domo iki. Nggih mboten Mas? mbok. Loh, kok mbok iki lho? Oh nggih, leres. Piye to? Mosok salah. Wong wedok iki kaya ngono ki, Bos. Rumah tangga iki kudu dijaga. Kula niku bojo kula nun sewu. Kula niku rumah tangga nggih 15 tahun. Kok geger ora? Kok aku ngarep seneng karo wong wedok ya ora? Ki lho dia. Mbak Dila karo Mas Galih. Padahal nyambut nyonto kuwi. Padahal nyambut gawe karo wong wedok-wedok lho, Bos. Masya Wong ayu-ayu lho. Heeh. Sebabnya Loh. napa? Kok nganti ora iso keguh ki ngopo sebabe Mas? Aku wedi yo. Lho kok aku anu. Wedine iki omongno sik Lah ora. bojoku go wedi ya. Kemesraan tuh tidak harus ditunjukkan di masyarakat. Tapi umum. bojoku gede mbiyen karena cinta saya terhadap istri. Iya. Akhirnya saya kembalikan mempercantik seorang istri, Bos. Kaya garwane Mas Bayu. Iya no. Mas Bayu ki mbiyen lemu. Heeh. Mas Bayu ki mbiyen lemu. Sing Mas Bayu sing ndi? Garwane Mas Bayu. Tapi begitu Mas Bayu tanggapan rame, akhirnya garwane di apa jenenge ditukani obat diet, akhirnya ya langsing kok saiki. Masyaallah. Aku nyontoh Mas Bayu, Nggih. aku telepon to, Nggih. telepon Mbak Yu to. Iya. Yu, obatnya apa Yu? Ben bojoku rada kuru. Akhirnya diwehi resep tuku ning apotek iki obate. Aku tuku obat, alhamdulillah resepnya mandi, bojoku mbiyen lemu to. Nggih. Saiki cilik. Awake. Awake cilik tapi ndase bah gede. Sik to. Lah nek awake cilik ndase gedhi lak ya kaya gayor kae. Kuwi jane wong wedok kok lele dumbo. Ngawur wae. Biyen ireng, wong bojoku wong desa lho, Bos. Oh nggih, heeh. Blitar desa rada pucuk ngeni Pak bojoku iki. Oh nggih. Ngeni wonge wireng. Wah layak no sikile mlumpuk kabeh. Masamu mentok ngono lho. Oh, Cangkemmu lek ora kok apa? nglumpuk. Bayumu lho. Ora. Kuwi mbakyumu. Aja nesu sik, aja nesu. Lah kowe diji klumpuke wong mentok kowe to. Kosek ta. Mlumpuk ki rapi saking rampinge driji ki lho. Aja gelo. Nyatane drijine nglumpuk, bojone ora tau kepleset. Nggih. Iya ora? Nggih. Mergo tinggo ngerem kuwi pakem. Enak. Ngawur ae. Ora ngerti kok Ora resepe. ngerti kok. Kira kancane bojoku kowe. Bojoku iki mbiyen ireng alhamdulillah sakniki putih. Aku lo tekok Mbak Yu juga. Kok putih piye no? Akhire kula tukani skincare, Bos. Weh,
Tak tukoni skincare ki sak pasang ki siang malam ki regane 7,5 juta. Wah, diane ta. Wong lanang sembodo ki ya ngono kuwi. Aja kutuk kok. Dadi bojomu Loh, waktu mbas iya no, ben ketok ayu no. Ben aku ora kaya karo wong ayu liyane. Jadi percantiklah istrimu agar kamu tidak terpesona dengan wanita cantik di luar sana. Loh, dadi mbok tembaske Tak krim. tukoni skincare sing sak pasang 7,5 juta. Nek cara pakainya kuwi Siang malam. bojomu ya mudeng. Lho ora no, bojoku njaluki instan langsung. Loh, Dadi bintang putih piye siang malam digawe bareng, Bos. Wow. Begitu seminggu proses tak delok urung elek bentuke, Iya, iya. 2 minggu tak delok ora elek prosesnya. akhirnya 3 minggu baru terlihat. Oh iya. Rata ya, Nah, Res. wis. Kulitnya belang kayak tekek, Mas. Ini. Kowe iki malah celelekan. Iki dirungokke tenan lho. Ditimbali iki pamrih apa to? Ora et labora bekerja sambil berdoa. Ndongakne apa aku ndongakne keluargaku ora mandi ya ndongakne wong. Wong ditimbali dipirsani piyai sakmene mbane kok Kok iso pamer bojo sing kaya pamer tekek. bojo. Paling tidak itu bagaimana kita bisa melihat di dalamnya Pak Gunawan sama Ibu. Ada usus. Kok sik ta. Di dalamnya ku maksudnya iki lingkungan keluargane kuwi Nah, lho. internalnya itu seperti apa? Delok jerone omah ki eneng Ngono lho. ngopo ngono. Ya mie, gula gombal. Mama lah mambu telek pitik, mburi telek pitik. Beliau itu pengusaha. Ora mung nggon ayam tok. Lah. Nek awakmu ngerti nggon tata krama, subosito sopan santun, nggon usaha wae iso didagekke bekal untuk doa mempelai berdua kok. Iso. Kene ora mbok goleki. Iso kowe. Nggon pitik kae. Pitik. Camu barang iso mbok goleki. Iso. Ayo kene nggon ndas e. Ndas. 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 Pitik kae nggon ndas e sik. Ndas ki kepala. Kepala ki saka tembung ki kepala rumah tangga, Mas Galih menjadi kepala rumah tangga Nah. kudu bisa ngayomi, melindungi dan paribasane nyukupi apa sing dadi kebutuhane keluarga. Karepku ya ngono kuwi lho. Weh, dadi wong contoh perkara pitik Lho, sawak nggih. iso dienggo Saged. sangu wong omah-omah. Nggih. Kuwi mau kepala. Nggih. Pa ki paringono panjang luso, paringono awet anggone rumah tangga. Nah ngene iki lho, ngene iki. Laki lancar, muga-muga pinaringan lancar rezekine wong tuane, ya lancar anak lan mantune. Ya ngene iki lho. Katresnane iki ya kudu Lho, diketokne. nggih. Kuwi adine bangga. Nggih. Aku seneng. Aku iki kepala. Kepala. Bukan meneh nggon kepala ana gulu. Gulu menika saka tembung gugunen. Nah. Gugunen dawe wong tuwa. Wong tuwa ki lek ngomongi anak mesti bener. Mergo wong tuwa ki ora nek nyengsarane anak, intine wong tuwa ki bakal nyenengne anak. Wong tuwa iso nyenengne anak, ning ngurung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa iso ngopeni anak 5. Ning ngurung mesti anak 5 iso ngopeni wong tuwa siji. Masyaallah. Kuwi mau gu. Jan ngono kuwi aku kaya marem dadi ati. Kowe marem aku. Terus? Lu. Lu ki luar biasa dalam rangka mantune putrane Pak Gunawan luar biasa nimbali wayang kulit, nimbali Mas Bayu Haji sing dadi dalange, ana Mbak Niken, ana Mbak Tatin, lan ana Mbak Sindir-sindir sakmono mbane, lan nyeluk sampean karo aku. Masyaallah. Wah, Jan, katresnan iki pancen kudu. Kaya marem ati. Iya nah iso aku. Ono ki sedulur sing nyawangi wah. Iso. Enek keharmonisan. Ah iya bener. Niku bar gulu medhunne terus apa? Gulu medhone nggon Dodo. Dodo ki sakon do ki dana rasa. Dana rasa ki sing penting ngadem rasa, sakmene mbane bengi ki ya dana rasa warga masyarakat sakmene mbane. Sedekah lillah. Alah. Akeme. Aku sing ngambung. Gentenan mosok aku ora le dilat dasmu. Kok dadake melu ki ngopo? Dodo. Dana ki dana driyah ki nyumbang sumbangan kaya ngono kuwi lho. Duwe ilmu kanggo mulang. Mulang tinggal dhuwit kanggo nyumbang, dhuwit tenaga kanggo rewang. Lah kuwi sing jenenge Lho. dodo. Dodo. Sampinge dodo ana suwiwi. Suwiwi. Kok lah suwi ki apa kok jer suwi Suwiwi su ki saka tembung Suwiwi? Suwiwi. Kang cak-cak ora. Sing tok kalem kowe gedhe. Suki sumpah prasetyamu sing mbok tresnani kuwi ya kuwi. Kuwi ki saka tembung wilayah rumah tangga kuwi harus diprioritaskan. Kuwi ki wiwitan biyen saka tresno, biasa ben mbok pungkasi saka tresno. Ngono lho. Dadi suwiwi. Suwiwi. Suwiwi saka suwiwi kiwa. Kiwa kitab suci kudu mbok waca. Alhamdulillah. Wa ki wara-wara. Kudu ngomong tangga teparuk, ngomong keluarga yen bengi iki ana pahargian. Kuwi suwiwi kiwa, suwiwi tengen. Tengen tak dongakne teman-teman wedok tendang meteng. Mergo Iya, sing harapan. sing diteni ya kuwi, Harapan. harapane keluarga kuwi Meneruskan keturunan. Iya, Betul. muga-muga ndang duwe momongan dadi anak sing soleh lan solehah. Terus Ngentut.
Yen ki angen-angene sok anake dadi sing apik. Lah aku pikir aku kecepetan deh. Kok iso tekan ngentu. Ngen ki angen-angen. Angen-angen Nyentuh yo kesehatan. Iya. Iya. Mergo rasa ngetut ki lara. Iya, Ngen ki angen-angen sing diangen-angen wis kasembadan. Amin. Lho, Pak. Suwi kiwolan tengen sampun dipun rucat. Nggih. Lajeng mandhap malih, Mas. Menika wonten pupu. Pupu pusaraning awake dhewe urip ning alam dunya iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa? Pusaraning ati, pikiran ade iki mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pu neh. Neh pusate pahargyan bengi iki ya Mas Bayu sing dadi dalange. Pupu mandhap wonten ceker. Cekatan. Dadi wong wedok ya kudu cepet ngadeni wong lanang, wong lanang ya kudu cepet ngadeni wong wedok. Iya. Ker. Ki aja lali wong lanang nukane skincare. Oh iya. Enek meneh sing burung. Apa? Brutu. Brutu kuwi ada telek. Yo enek berapa suku kata ngono. Brutu ki berusaha. Wong wedok wong lanang ya harus berusaha. Iya. Tuki tutupen wirange wong lanang, tutupen wirange wong wedok. Jangan kita aib rumah tangga, kita sebarkan lewat media sosial. Hari ini harus ada. dimusyawarahkan untuk keluarga. Capek. Kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Elak tenan. Lah, brutu sik sitok. Apa? Brutu ki nggih ngetokke napa? Lencong. Telek. Lah, Telek. Jangan sampai kita itu berumah tangga, jangan sampai kita hilang dari telekomunikasi. Alah. Kuwi telekomunikasi. Telekomunikasi kok telekomunikasi. Mumpun ada suwe. Kersanipun gaya nggih, Gus. Nggih. Anu ki gandeng rampung ngrungokne anu Mas Telek iki mau. Saiki tak goleke kanca. Coba kuwi nek ora ana wong wedok ora lambene ora ngeciwis ta. Nggih. Mbak Tatin gerene sik Mbak Tatin. Oh ngoten, siap. Ayo, mriki Mbak Tatin. Ayo.